biyo. Lah endah kaya ngapa nggonmu gembelo sirahmu gleleng macakmu. Ngendak marang sak pepadane urip, ngendak marang nayaka-nayaka lan punggawamu. Selagine kowe entuk warisaning wong tuwa, kowe diwenehi wong tuwa wae. Kelakuanmu kaya ngono, Nger Cah Bagus. Ayo kowe arep gunawan apa? Arep gunawan apa? Ngono kuwi lho go kandhani anak ngono kuwi. Merendah terus ngerti-ngerti kok mumbul anake dileh-lehke. Bocah iki mesti manut. Urung-urung anak tok gebuk pir ndase. Pir wis sepur ya. Ha iya. Lho saiki tengleng-tengleng ora karu-karuan. Enak gampang dikandhani. Oh jenenge anarkis kowe iki nek dilaporke kecekel wong anak ubet ngono. Aku nyapa. Cetok wece yang glunjut. No totung. Wis trong aku ora ndagel aku. Ngopo e? Kowe anarkis kowe. Kowe meng golek guyu wiyaga kowe ngarani kanca. Kaya penonton iki akeh-akeh. Ayo minggir, jaluk dalan, minggir. Panjrah ingkang puspita rum kasiring samirana mrih Om Sekar kadung gawe kaget penggaling pun maman nggir kulup stijo sowan mongko tanpa tinimbalan padha raja sapraptamu nggir stijo Boma Narakasura. Lunamit pasang kaliman tabi tinebine ing lodune dumawaing tawang tuwang Paman Prabu. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkaping pangabektinipun ingkang putra ing Traju Trisna punjuk sandhapada paduka Paman Prabu. Yaya Stijo Datampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pendika jimat paripih dayaning kasantosan. Stijo padha raja sapraptamu. Wah Prabu. Tansah pinangaring kawidatan dering sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah. Bekti kula kunjuk ya tak tampa Cah Bagus. Ora liwat pangestune ing wakmu Mandura Tampanana. Kula pendhingga jimat paribeh dayana ning kasantosan. Setijo prayogana nggonmu kadhep. Nggih, Paman Jodipati, bekti kula kunjuk. Setijo padha harja sapraptamu nggir. Paman Madukara tansah pinangaring kawidatan bekti kula kunjuk Paman. Anak lanang anindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Setijo apa to kang dadi darunane sumengko nggone rasuwana ning ngarsaning pamanmu ing Ngamarta. Yen to pancen darbiatur mara gage matura ingkang prasaja lan ingkang terwaca. Anakku lanang Setijo Boma Narakasura. Samunipun parengaken matur Paman. Iya wis ndak keparengake. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mugi andadosna ing kawiningan sowan kula menika mboten saking negaring Traju Trisna, tuwin kula mboten bidal saking negaring Traju Trisna babar pisan mboten. Namung sowan kula menika bidal saking negaring Ndarawati lan mugi andadosna ing kawuningan menapa to sababipun dene kula sowan dhateng Projeng Ndarawati. Estunipun namung kepengin mutah dhateng tiyang sepuh kula. Jenyatanipun kula menika sampun dipun paringi negari, inggih menika negari Traju Trisna. Nadyan nduk nalika semanten menika prajanipun Prabu Bomantara inggih menika Surateleng sakmangke sampun dados negari kula lan naminipun negaring Traju Trisna. Wonten ingkang paring nami nduk nalika semanten inggih Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Pancen bener mengkono. Nanging sareng dangu-dangu kula limbang-limbang. Tuwin kula taliti nglangkung permati
jebul pinanggipun Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna tiyang sepuh kula piyambak menika mujudaken satunggiling tiyang sepuh ingkang kirang adil tumrap putra-putranipun. Kirang adil tumrap putra-putranipun jalaran kula nuwun sewu. Mugi andadosna ing kawuningan sareng kula traju, sareng kula ukur antawisipun Traju Trisna lan Ndorowati menika jebul pinanggipun tasih kuncara Ndorowati tinimbanipun Traju Trisna. Mila babagan menika kula mboten trima. Tumunten kula badhe sowan dhateng sanipun Kanjeng Rama, nanging nyatanipun Kanjeng Rama mboten lenggah wonten ing Praja Ndorowati. Monggo saking petangan kula negari Ndorowati menawi nata Ndorowati Prabu Kresna menika mboten wonten tartemtu namung wonten negari Ngamarta awit antawisipun nata Ndorowati lan nata Ngamarta menika kalih ngatunggal ing mboten saged dipun pisahaken. Mlengking saking menika Rama utawi Paman Prabu samangke Paman Prabu kula triwaloka kemawon Kanjeng Rama wonten pundi menawi Kanjeng Rama sakmangke sampun kepareng lan saged pinanggih kaliyan kula. Dinten sakmangke kula badhe nyuwun pengadilan ingkang saadil-adilipun paring kamukten dhateng putra. Nyatanipun kula nuwun sewu kamukten ingkang kula raosaken menika tasih kawon mukti ingkang dipun raosaken dening tiyang sepuh kula Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Paman Prabu Puntadewa Sri Baladewa Narpati Tuwinares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyapanon Cinawi jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Setija wonten dawuh wiwit saka purwa madya tekaning wasana nggon mundha atur saning pamanmu Puntadewa. Tak petung-petung niatmu mau mung kepengin kowe kuwi njaluk pengadilan karena wong atuamu Yai Prabu Kresna. Ya ngono apa piye? Nggih, kasinggihan lakar mekaten. Jernyatanipun sareng kula petang-petang kamukten ingkang kula raosaken menika boten sepintena. Kados ingkang dipun raosaken dening Kanjeng Rama Prabu Ndorowati. Kosik, aku tak takon karo kowe. Sing anak kuwi kowe apa Kresnane? Inggih Kanjeng Rama Prabu Ndorowati menika tiyang sepuh kula. Mesine kowe kudune nampa. Mesine kowe kudune nrima. Kamukten wis diwenehake marang kowe kuwi peparinge wong atuamu. Nek kudune kowe kuwi tak lokke sawijining anak sing ora tau wisowal kalawan wong tuwa. Kudune kowe isin karo ratu-ratu liyane sing iso bebodro dhewe, bedah negara, mboyong putri, bondo ratu. Kuwi tegese wong lanang tenan. Lah saiki bareng kowe iki mengkari nampa kepenake, kowe ngibarate kaya dene wong nglungguhi klasa gumelar. Sing gelar wong tuamu, sing babat-babat wong tuamu. Upama kurang mukti kowe iki mbudidaya, ora kok kowe njaluk karo wong tuamu. Yen kowe sing duwe lekas sing kaya mengkono kuwi, semase urip kowe ora bakal iso kepenak nggon mung ngrasake mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Merga selama-selawase urip kowe tansah sumendhe marang panguwasane wong tuamu. Nuwun sewu. Menika sanes perkawis kula lan perkawisipun kaduh Kanjeng Prabu Mandura. Nanging menika perkawisipun setija kalih Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Nuwun sewu, panjenengan mboten kenging tumut-tumut perkawis menika. Kosik, kok iso muni aku ora entuk melu iki dasarmu apa? Panjenengan sanes tiyang sepuh kula. Ning aku iki kakangne bapakmu tak kandhani. Aku iki kakange bapakmu. Tegese aku entuk melu-melu perkara iki. Aku ngandhani karo kowe iki padha karo aku ngandhani karo anakku dhewe. Ewadene kowe ora kena dikandhani. Ewadene kowe batal. Kowe wegah napa warah nampik pitutur becik. Aku ora sudi nyawang dapuramu. Ayo lunga. Lunga. Ora gelem lunga cek lakon duwe aku mentolo karo gladang Nikolo Pati. Soal tatanan. Baladewa Narpati Tuwinares
Tuwenare swara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Koko Prabu malah teka mekaten lampanipun Kanjengipun. Panjen kula jujur. Kula ale anak-anake Kresna niku sing ora kula senengi mung karo Stijo. Kula ora seneng karo Stijo. Merga pambegane srakah dakah-dakah milik kanggone wong liya. Milik darbeke liyan niku Stijo, watake angkara Budi Candala. Nek ora perkara wedi karo bapakne kula kinten jagat iki geger perkara watake Stijo. Wah. Niki iki mengko griwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Merga nitik lawan ature Stijo, dheweke wis samapta ing gati sawiga ing diri. Nggone bakal gawe geger Ndarawati. Aton yen wis gawa Wadyabala. Yen pancen Stijo gawa Wadyabala, tak ajangane jembar. Ora sawedi. Mengko yen pancen Stijo berguguk utawa wonten ora gelem tindakake kamurkane. Nggone duwe watak serakah malah kamuk dening Yai Prabu Ndarawati. Ora sampe melu tak ajare. Kae dudu anakku. Dudu anakku ya ben. Ning kaya anak Yai Prabu Ndarawati tegese aku kudu iso mulang karo ponakan-ponakanku, aku kudu iso mulang karo anak Yai Kresna. Yen pancen kaya ngono tak pasrahke marang Baladewa kakangku. Koko Prabu malah babar pisan kula borongaken perkawis menika. Sasampunipun mangke Stijo sagedipun nendhakaken sesarangan angupaya wonten pundi dunungipun Koko Prabu Ndarawati. Yai kula nyuwun pamit. Werkudara Janaka aja negake kadang wing Mandura Yai. Sesumbar Lindho pome gonceng kumalu Dokuntur ketup Lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara kados pundinggir ingkang paman pun pancat nyono Jemadung dawuh ingkang abdi pun Yayah Griwa Jemadung dawuh paman pancat nyono wonten timbalan nalika aku sowan ing negara Ngamarta ora ngira lampun Kanjeng Prabu Mandura lenggah praja Ngamarta apa ing dadi karepanku tak aturake marang paman Prabu Puntadewa wekasan gawe dukaning Kanjeng Prabu Mandura. Wah, dalah wong liya kok melu-melu. Kula nuwun sewu ingkang Wai Mandura menika mboten nggadahi perkawis kaliyan tiyang Traju Trisna.
Mesti kemawon piyambakipun tartemtu duka krana midhanget pangendikaanipun angger stijo anginipun kepengin nyuwun pengadilan. Tuwin nyuwun kamukten kaliyan ingkang Rama. Nyatanipun anggen paduka lenggah dampar negaring Traju Trisna menika kawon kuncara kaliyan negari Ndarawati. Menika ateges ingkang Rama menika tasih nggondheli dhateng kamukten tuwin kuncaraning asma piyambak. Nuwun sewu nggih, mboten kula menika ngurup-urupi. Sampeyan menika karo pringgondane wae kalah muncer, kalah kuncara. Apa ora jeneng isin ing atase Prabu Stijo Buma Narakasura menika putra Ndarawati, putraning Prabu Kresna, anake Sang Hyang Bathara Wisnu jarene. Ning kok mung ditanding karo putu buta inggih menika Gatotkaca kemawon anggenipun mangreh negari panjenengan menika kawon kuncara. Menika ateges panjenengan kedah nyuwun pengadilan, menawi boten nyuwun pengadilan sajeg jumlek inggih namung dados tiyang ingkang nadyan dipun sawang dadi ratu ning nyatane panjenengan menika kurang kuncara lan kurang wibawa, kurang mukti lan kurang duwe pengaji-aji. Iblis lanat karepe. Cetha yen to wong Amarta karo Prabu Mandura pidak jempol karo Kanjeng Rama. Nggone tansah ngasorake lawan Stijo. Ora lega rasane nganti ku yen durung ngukup negara Ndarawati, yen perlu tak jak ijolan. Kanjeng Rama Prabu Ndarawati lenggah ning Traju Trisna, aku sing bakal lenggah ning negara Ndarawati. Yen ora gersa lan ora gelem mituruti apa dadi pamuthahe Stijo Buma Narakasura, rawe rantas malang-malang bakal tak kuntung. Lah ngaten menika nggih. Tegesipun panjenengan menika sawijining narendra ingkang gadah adeg-adeg. Mboten namung kados dene kebo ingkang dipun cocok kon ngalor ya ngalor, kon ngidul ya ngidul. Paman pancen ngono wonten timbalan. Tetapke para wadyabala. Yen pancen wong Amarta paman-pamanku Pandhawa bilani wong tuaku, rawe rantas malang-malang diputung. Lha inggih ngestakaken dawuh. Inggih ngestakaken dawuh. Sinuwun. Lamun katututan lamun masa prawira digdaya ronanggana magawe gelari rawang-wang ngaglah kaya ndha mentang kaya gendheya. Raden Setyaki, kowe wong Traju Trisna, dasar para nyata. Ora gelem bongkoki gamanmu nggulungi gendera Mojotakon dosa. Tanggep praman ana negara Ngamarta, wajib kudu tak leboke pakunjaran gedene nampa paukuman. Ayo cekelen. Carane sapi jagalan sik, aja mung iso ngucap kene marganing patimu Singalena Prapteng Ralis Raden Setyaki.
sesumbar lendo bumi konceng kumalu dokondor ketup lumembak penyuwang kumambang ladal bubar mawut Wadyabala Traju Trisna padha piyak iki Adipati Yayah Griwa Senopati Traju Trisna sapa ketok dadi ndeking pengamun-amun barat binatang keparep-parus paning jajaran. Wah, sukertaning Bawana Setyaki mundur mbrangkang Wadyabala saka Traju Trisna. Nganti kaya alun gegulungan, Stija ora gelem ngendhake Wadyabala aku mentolo karo wepat. Jajaran iblis menungso ora tatanan. Ora paling iki Yayah Griwa. Ya, dasar kepara nyata. Prabu Baladewa. Ya, pancen kepara nyata-nyata mandura Prabu Baladewa. Ayo, tak undurke Wadyabalamu apa ora? Tak undurke Wadyabalamu apa ora? Wis dadi tekating Sang Prabu Traju Trisna. Yen ora keduga bedah negara Ndwarawati, trima kukut jagate. Piye? Piye? Mesine kowe iki menungso ning kiwa tengening Stija kuwi kudune elek-elek. Kowe iki menungso kowe gerangan, kowe iki wong tuwa. Kowe iki mapan ning kiwa tengening anakku Stija kuwi ngelekke. Nek Stija duwe pakarti sing ala kuwi tak elekke. Ora malah tak ojongi, ora malah tak obong atine. Pancen wis dadine wong pancen asu. Ayo, maju bareng. Jagake nggonmu perang iso menang kok malah mundur. Ora perkara aku kalah Werkudara. Ning jebul mungsuh buta kuwi ora perkara kok butane kuwi rasa butane Digdaya kuwi ora. Sebabe apa? Abape mambu. Mula takon nggo nutup cangkem kabeh buta-buta. Yen pancen kowe ora kuat mambu abape buta minggiro. Tak trajange, aku njaluki dipalilah Stija tak tegelane. Kosek. Nek tok tegeli, iki mengko kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Merga iki perkara Yayi Prabu Ndwarawati. Perkara Stija karo wong tuane. Wah, iya. Niate Stija pancen kurang mukti dirasa kurang kuncara jenenge Stija. Kurang gedhe negarane. Mula tumuli bakal mbedah negara Ndwarawati lan nyuwun kelawan Yayi Kresna supaya lenggah ning Traju Trisna. Iki ora iso dinengke wae. Merga Stija wis duwe watak serakah, duwe watak kepengin ngukup karo
darbe wong tuane. Nah nyatane saiki Kresna kakangku lagi lunga. Ora ana ning negara Ndarawati. Werkudara. Aku kang bakal ngupaya menyang diduning Hyai Prabu Ndarawati. Sabanjure tutup korining beteng ora usah dadak diladeni pakating Setijo. Yen kowe ngladeni Setijo, iki mengko malah ora karu-karuan kahanane. Enteni rawuhing Hyai Prabu Ndarawati. Wah, yo manut. Sumbut karo kondangmu. Siagat nganti keberbeken marang umandange asmaning para Pandhawa ning nyatane ora padha wani adu arep karo aku. Tutup korining beteng. Padha nyingkiri marang kekuwatane wong Traju Trisna. Yo, tak kira timbuling Kanjeng Rama Prabu ora bakal mapan ning Projing Ndarawati. Merga Rama Prabu banget dene tresna karo para Pandhawa. Upama Rama Prabu kuwi darbi gegayuhan. Mesti timbuling nata Ndarawati mapan negara Ngamarta. Tak entenane sak rawuhing Kanjeng Rama Prabu. Yen pancen Kanjeng Rama Prabu ora kersa lenggane negara Traju Trisna, aku ning negara Ndarawati. Aja kelakon dosa, aja mbok salahke aku yen to aku jejering anak wani karo wong tuwa Rama Prabu Ndarawati. Non lir kekonang surem sorotetan padang Mastu Nama Sidam Skaring Bawana Langgeng Kresna Narayana gawe kaget kita sowan ngabyantra ngarsa ulun ana wigati apa? Duh, pukulun semban kula. Pukulun pengayoman kula. Inggih namung dhateng paduka kula badhe anyun tak dhateng gegembolaning raos kula pukulun. Kresna sajak kaya ana wigati nggonira matur angrepa lan panjenengan ulun. Pukulun ngemuti bilih ingkang wayah Ndarawati menika jatosipun mangertos dhateng lelampahan ingkang badhe lumampah. Wayaning mangsa kala saya anyaketi, wayaning mangsa kala saya anekani. Anggen kula badhe gadah perkawis kaliyan anak kula pun Setijo Bama Narakasura. Pukulun semban kula. Mongko nyatanipun Setijo menika anak kula piyambak, menika atmajanipun ingkang wayahing Ndarawati. Menapa inggih badhe kelampahan benjangipun menawi sampun tumapaking damel badhe kelampah lelampahan ingkang sampun kinudrat dening panguwasaning para dewa. Kresna ingkang aran Kodrat Sayekti mboya bisa diwiradati. Titah ing mapan ana ing jagat Sayekti mung kudu nglakoni kelawan kodrat ing wis pinesti anut jantraning urip dewi-dewi. Klebu kita. Kita uga duweni lelakon ya kuwi kudu nglakoni lelakon ingkang bakal kelakon lan kita kudu bisa sarta kudu tansah teguh kang dadi ati kita nggone nglakoni lelakon ingkang wis kinudrat dening panguwasaning dewa. Pukulun menapa inggih badhe kelampahan jernyatanipun Setijo menika anak kula piyambak. Menawi ngantos kelampahan kados menapa ingkang sampun pinesti dening panguwasaning dewa. Doh nyono cerak nyono sami mestani menawi kula menika satunggiling tiyang sepuh ingkang boten saged ngayomi dhateng anak kula piyambak. Kresna ingkang jeneng lelakon mono mesti ana dak-dakaning pasulayan, ana dak-dakan ingkang kinarya perkara. Sayekti lamun kita wening nggon kita napakake kelawan urip kita lan kita tansah wening nggone nglakoni lan lakon kita, boya ana ingkang bakal ngluputake kelawan jeneng kita. Sabab kabeh mau wis pinestri kawan kodrate dewi-dewi. Kresna mula kang teguh kang tetek kang dadi ati kita aja mangro paningal netepana jejering titah ing mung sak derma nglakoni kelawan dawuhing Hyang Mahanasa ya kuwi lumantar kodrating titah mau. Kresna miat langening kalanggiwan aklar pandan moncar
sinon lir kekonang sulem sorot tetan badan kasoran pacaring purnameng kekono dasare mangsa katiga gumaregel penggaling sang nata ing Ndrawati. Lamun to arsa darbe atur kunjuk Sang Hyang Mahardika Rat amung magep dumugining tenggak datan kawasa. Amun jo atur kesaning Sang Asih Prana dadi kemangkono pangedikaning Sang Padawenang Kresna. Titah tansah cinaket dening panguwasaning dewa, lamun titah kuwi bisa nglakoni lelakon ingkang wis kinudratake dening para Jawata. Nanging nadyan diabot kaya ngapa, lamun kita mboya bisa nglakoni apa kang dadi kodrating jagat. Sayekti tutur ketawur ora ana gunane nggon kita madeg minangka dadi pujangganing para Pandhawa lan madeg minangka dadi titising Bathara Suman ingkang wis tinanggenah kudu gawe tentrem jagat sawigung Narayana. Ingkang ngangka loro kita kudu ngerti lamun sejatine wis tinulis dening panguwasaning para dewa, lamun patine Stija besok ya saka kita. Kita ingin kudu bisa nyuwargake lawan Atmaja kita Setija Buma Narakasura. Wis kebat kita balya marang Marcapada. Sabab wektu dina iki Setija wis gawe dak-dakaning pasulayan ambibiti perkara kelawan nata ing Ndrawati. Lamun kita ora ngendhakake kelawan kamurkaning Setija, sayekti ing kono Setija ora bakal bisa mendha dening pangrepa sapa wae ingkang bakal tutur kelawan Atmaja kita Setija Buma Narakasura. Pukulun. Nadyan diawrat kaya ngopo kados menapa kula namung derek kersa paduka Hyang Adi Pukulun. Kepareng kula nyuwun kekiyatan lair batos kula nyuwun pamit mandhap wonten ing Janaloka. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa Narayana. Kresna sinayeng manggelung mintonaken Kresna tantulusa hanyakra mring Sang Resi Jahnawi Suta mring Sang Resi Jahnawi Suta jagat waisaning ubata wayah pura jagat gegawangan lelakon Gojali Suta paribasan wis ana ngarepaning Rata Ndrawati. Nanging upama tak silak ana tanpa guna apane iki kudu tak lakoni ya. Wis antuk pangestuning Sang Hyang Bathara Wenang. Muga-muga bisa nglakoni lelakon iki kanthi rampung Rata Ndrawati. Aja nganti sinengguh, aku selak kalawan lelakon ingkang kudu tak lakoni. Nalika aku isih mapan ning jagat raya iki. Tak bali marang negara Ngamarta. Supaya iso ketemu karan padang-dangu para Pandhawa bisa nambani kelawan rasaku ingkang poyang payingan ora karo-karoan. Wah, Yayi Prabu nang kene ya. Aduh Kresna. Sri Baladewa Narpati duwe nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Jinawi. Adhiku adhiku dadi golekaning para punggawa negara Ndrawati. Garwa putra padha bingung lebupun kakang nalika semana sawana Praja Ndrawati nanging Siadi tinemune ora lenggah ning Praja Dwaraka.
nganti tak goleki nganti lawan adikku si Werkudara. Wah, Kresna kakangku tindak menyang endi? Kadangipun Kakang Werkudara, Koko Prabu, saderengipun kula ngaturaken sembah. Ya, tak tampa. Wonten menapa ingkang nyuwun priksa menika malah kula? Wonten menapa dene sumengka tindakipun Paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura? Menapa wonten perkawis ingkang lumados wonten negari Ngamarta, menapa wonten negari Ndorowati, loro-lorone? Lho, kalih-kalihipun. Ya. Sinten ingkang dados dak-dakaning pasulayan? Ora lek kejaba mung anakmu Stijaba Narakasura. Nalindring Traju Trisna. Engko sajae wegah napa warah nampik pitutur becik. Ngame-ame lawan negara Ndorowati. Rumangsane kurang mukti, rumangsane kurang wibawa, lan rumangsane kekurangan derajat pangkat. Isih ngame-ame karo tinggalane wong tuane. Monggo wong tuane sing meger-meger, apa ora edan anakmu kuwi? Ben, nek ora tak wadulke wong tuane, tuman wae. Lah apa tumone ing atase gerangane isih urip kok kepengin ngame-ame Projeng Ndorowati. Malah jae sing kepengin ngejak ijolan karo Yai Prabu Kresna. Yai Kresna kon madheg dadi ratu nang negara Traju Trisna. Setija kepengin lenggah dampar ke Prabaning Ndorowati. Keblinger nalari bocah kae. Wah. Saka pangrasaku iki riwekan dadi grojokan, keguyon dadi tangisan. Tajangane ya pancen kaya ngono. Sing langit kelap-lapaton leregen sanging risang mawe gandrung sinuwun Kresna. Bekti kula Ndara, bekti kula Den. Kakang Semar Petruk Bagong dak tampa. Pasuryan kok mboten kados adat saben. Ketingarengu menika wonten menapa? Sajake pancen Nata Ndorowati nembe dicoba dening pakuwasaning para dewa Kakang. Lire apa Kakang ora ngerti? Koko Prabu Mandura paring dawuh lawan aku yen to Stija gawe geger jagat Ndorowati lan Ngamarta. Mongko ancas gegayuhaning anakku lanang sajake wis nerak pacak nerajang perbatang. Dielekake dening wong tuane ya kuwi Kanjeng Koko Prabu Mandura orang gugu, dielekake paman-pamane Pandhawa orang gugu. Iki nek ora aku sing ngajar anakku lanang ora rampung-rampung Kakang. Nggih, ning sabar. Sabar nggih, Den. Sing jeneng okol dimungsuhi okol niku mboten nanten rampunge. Mengke upama sing siji kalah ning mesti mendem rasa ora seneng. Bekasan kedukulan rasa kepengin males ngudi tuwuh lara wirang. Niku semanten ugi nek sampeyan mengke nuwun sewu radi kasuran kaliyan ingkang putra. Sing jeneng wong tuwa niku malah sajake luwih sabar cah cilik karo wong tuane. Lho, kok iso ngono? Bocah nika tutuk-tutukan watu niku mboten nganti sak jam wis do dolanan melih. Ora ndirasa sengit, ning wong tuwa kecocok rasa sithik niku ning nenengan taunan. Mongko ming kecocok rasa mboten nganti tutuk-tutukan watu. Aku tau tutuk-tutukan karo kowe ya. Ora apa-apa ya, Truk, aku nutuk nggonmu, kowe nutuk aku. Saduk lho. Menengo sik to, nek lagi wigati aja nyaut-nyaut. Bapak ini lagi ngene iki lagi penting. Lagi metu petake tenan. Aja tok padake Bagong lakon Bagong lara. Ming sapenakmu dhewe iki wigati. Ngaten. Dados sampeyan ampun kesusu, aja umup, aja murup mung perkara
Ngono kok, meduna sesuk kethaken sing dolanan lampu ki kok. Murup dhewe, ora mungkin murup dhewe, rampok murup dhewe. Iki antrane kowe karo aku lho, piye dadake gedhe apa piye? Aku ki ngelekke bapak karo anak arep do gelut kok malah kowe Kakang Adi do gelut ki karepmu piye? Sidem. Oke. Sidem trem. Nggih, Pak. Lan wayane dereng nekani, titi wancine durung dumugi. Nek iso mangendhake. Nek pancen ngangah-angah kepengin dadi ratu teng negara Ndarawati, rumangsane isih kurang mukti, rumangsane isih kurang sugih, rumangsane isih kurang wibawa. Sing jeneng wong tuwa niku apike ngalah karo anak. Mang paringke mangke sampean lenggah teng Trajutresna. Kawibawan niku dudu negarane, ning ratune kok sing wibawa niku. Wong rene kok. Aku kebablasan rono. Wadyabala sampun mlempak. Monggo nggih kula jagoi. Panjenengan pantesipun lenggah dampar teng Ndarawati mboten kok teng Trajutresna. Nek ingkang Rama mboten maringaken gunane apa duwe wong tuwa sing ora tresna karo anak, rawe-rawe lantas malang-malang dipun putuk. Wong Amarta. Aku ngerti yen kowe ndelikke Kanjeng Rama Prabu Ndarawati. Taedengi telung kedheping netra ora mbok buka korining beteng tak tebak jebol mbuh dadine barat. Langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ketok kowe nata Ndarawati iki nalindring Trajutresna aku anakmu Stija Buma Narakasura aja mringkus kaya wong wadon kaya aja ndelik karo kahanan iki aja nglungani kahanan iki ayo perkara iki dirampungke jarene kowe menehi kamukten karo Stija kowe menehi kelungguhan karo Stija ning bareng tak itung-itung antaraning Trajutresna karo Ndarawati. Trajutresna kakehan nggone kalah karo Ndarawati. Mula aku ora trima. Ndarawati aku sing nglunggahi. Kowe nalindra Ndarawati lungguh ning negara ing Trajutresna. Yen entuk syukur bage, yen ora entuk apa kelakon ana wong tuwa digawe wirang karo anake dhewe. Sing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung anakku lanang nggir anakku wong gagah anakku wong jarot anakku wong sentosa Stija ana apa ora sandadak kowe nyebut-nyebut kanthi tembung lerepa ketok lorekmu ketok gedhamu aku kuwi anak sing tok kuwalonake. Aku ora tau tate nampa pangudangmu, urung tau tok rangkul, urung tau tok lelo-lelo. Dina iki ketok gedhoane nata Ndarawati. Stija, rungokno sithik ya, Nggih. Aja kebranang
marangmu bal-baling nepsu ing tan bangkit pinambeng wekasan mengko ndak malah kowe dhewe ingkang kewirangan. Ya. Aku mbok anggap apa-apa ora apa-apa. Mbok anggap kepiye wae aku manut. Yen pancen kowe ngarani wong tuamu iki wong tua sing ora adil mbanci di banjiladan. Yen pancen ana penemumu sing kaya ngono, aku ora apa-apa. Lan kowe duwe dasar sing gumathok aku ora apa-apa. Anggepen aku wong ora adil. Nanging kosek aku tak takon kowe. Peranganing putra Ndarawati sing tak dadekke ratu mongko tak wenehi negara sapa? Peranganing Nata Ndarawati kuwi petungen. Anakku ana sapa? Gunadewa, Samba, Setyaka, Setija sing tak dadekke ratu sapa? Sing tak dadekke ratu Nyakrawati Mbau Denda, negarane wae tak wenehi nganti tak jenengi Traju Trisna sapa? Sapa, Bro? Lekmul. Ora mau truk iki lagi penting mau iki. Lucu ya lucune nganggo selah iki. Lagi rembukan sing apik kok malah lekmu. Kowe sapa ning nganani sapa sing kira-kira sing anake Mbah Kasan tenan. Gone walu dienggo wae ora. Coba. Lah nek pancen kowe kepengin dadi ratu ning Ndarawati, lungguh ana, Nggir, lungguh ana. Wiwit biyen tekan saiki Nata Ndarawati wong tuamu iki ora tau blereng karo kamukten, ora tau ngawula marang derajat pangkat. Buktine nalika wakmu Mandura pinaringan negara Mandura sak putuhe aku diparingi wewenang supaya nyuwun ora ketang separo wae aku ora njaluk. Merga tumrap Nata Ndarawati marem-mareme wong urip ning alam padang yen isa bebadra dhewe, isa yasa dhewe. Mula tekadku nalika semono aku ora kepengin ngenteni warisaning wong tuwa Kanjeng Rama Prabu Basudewa Sawarga diparingake dening Kanjeng Koko Prabu aku ikhlas. Mergo aku kepengin aku upama dadi ratu ya dadi ratu saka pambudi aku dhewe. Upama aku dadi Nalendra iso mbedah negara mboyong putri Banda Ratu, kuwi mantep-mantepe wong dadi ratu. Lah saiki coba. Nek upama wong sak jagat iki padha ngerti Setija ngamuk mung kepengin dadi ratu ning Ndarawati mergo rumangsane nggone dadi ratu ning Traju Trisna kuwi kurang wibawa. Apa rumangsamu wong sing padha krungu mau padha ngalembana karo kowe? Apa rumangsamu kawula sing padha ngerti mau padha ngalembana karo Setija? Ora nggih. Ora ana sing padha ngalembana. Malah doh nyono cerak nyono padha mestani Setija kuwi anak sing ora tau ngerti karo wong tuwa wis dimuktekke isih dakah-dakah ngangah-angah kepengin ngukup marang negarane wong tuwa. Coba to pitungan. Nek kaya ngono kuwi saiki aku tak takon, kowe iki anak model piye coba aku tak takon. Lah upama kowe kuwi piyasa negara Traju Trisna, upama kowe iki babat-babat negara Traju Trisna biya-biya. Lah endah kaya ngapa ngemu gembela sirahmu gleleng macakmu. Ngendhak marang sak pepadaning urip, ngendhak marang nayaka-nayaka lan punggawamu. Selagine kowe entuk warisaning wong tuwa, kowe diwenehi wong tuwa wae. Kelakuanmu kaya ngono, Nggih Cah Bagus. Ayo kowe arep gunawan apa? Arep gunawan apa? Ngono kuwi lho go kandhani anak ngono kuwi. Merendah terus ngerti-ngerti kok mumbul anake dilelehke. Bocah iki mesti manut. Urung-urung anak tok gebuk pir ndase. Pir wis sepur ya. Ha iya. Lho saiki tenggleng-tenggleng ora karu-karuan. Enak gampang dikandhani. Oh jenenge anarkis kowe iki nek dilaporke kecekel anak ubet ngono. Aku nyawangi ra tegel. Petro, dalem. Kono rembugan ning ngadose kono. Iki lagi tak nggo rembugan. Asu ya. Ngomongi kok isih kok. Aku iki rasane nyaut. Rasa dawa-dawa mengko ora nyaut. Yen pancen kuwi arep dadi ratu ning Ndarawati lungguh ana ora apa-apa. Pun Rama ikhlas. Ning kose saya aku tak takon. Negara Jembar
bondo tumpuk-tumpuk derajat pangkat nganti sundul langit. Leh mung ngrasake tekan kapan to aku tak takon? Leh mung ngrasake tekan kapan? Wong urip ki embane kaya wong ngimpi. Mung dikedhepke wae kabeh wis iso ilang musna saka ngarepamu. Lah kota Rewangi kowe wani karo wong tuamu, ndeder dosa nganti tumpuk mati timbun-timbun. Wong kepengin derajat pangkat, kepengin negara sing jembar, kepengin mukti sing nganti sundul langit kamuktenmu, derajat pangkatmu ora iso diranggeh dening wong sapa wae. Kabeh mau mung sawetara wektu Stijo, kok nek Rewangi nganti kowe wani karo wong tuamu iki janjane setanggo. Gol-gol ki apa coba? Aku tak takon, sing tanggo gaman ki apa Stijo? Oh, Tiwangkara kinggeler manguswa kang layon denyolang kang memanise wadananira layu kumel kocam rah nyomaratani ing nengkalapan kula diagung pangaksami persasat kadil mampang wanci peteng kepapak obor sastra bawur paningkal kula. Dosa ingkang sampun kula sandhang menika mboten badhe saged ical dene kula sampun wantun kaliyan Kanjeng Rama. Sing malih niku dipenggalih to. Ora mung sak penake dhewe karo wong tuwa. Sing jeneng bapak niku tangan tengene Gusti Allah ngendikane Piyai Sepuh. Nek wani karo bapakne niku ora entuk pangapura. Ngoten. Anak kowe ak tutuk gir. Pir apa gir? Kowe meh padha ya, Truk. Heeh. Mau kowe ngomong pir. Oh ya pir berarti. Pir buah. Kudu kae per. Alah kabeh. Per kok buah. Iki kira-kira iki iso meneng ora iki? Tikus-tikus cerewet kowe. Kur seneni. Aku arep malik Baladewa rasa. Sandang aku wis dadi rasah anane. Nek ndedawa wektu ora. Lho nyuwun pangapunten. Ora kok sik. Janjane kok kowe duwe kewanen kaya ngono kuwi janjane piye to? Rinten pantaran ing dalu kula tansah nampi pangendikanipun Paman Pancatnyono. Kaliyan abdi kula pun Adipati Yayagriwa. Haripun tansah bebujuk dhateng kula. Sepados kula mboten narimakaken dene kula namung ngukup negari Traju Trisna. Nah ngaten menika tiyang sepuh kula ingkang nami Prabu Kresna inggih paduka menika mboten adil kaliyan tumrap anakipun tumunten kula dipun aja-ajai. Sepados nyuwun pengadilan kaliyan tiyang-tiyang sepuh kula inggih menika paduka Kanjeng Rama. Ngaten menika enjing siang lan sonten mboten ati kendhat anggenipun sansah paring pangandikan dhateng kula. Iblis lan suwek-suwek jangkeme Pancatnyono. Iso tindak kae. Ngerti nek sing aja-ajai anak buahe lho. Wajen cetel wece yang glunjut. No totung. Wis terus aku ora ndagel aku. Ngopo e? Kowe anarkis kowe. Kowe meng golek guyu wiya gawe ngarani kanca. Kaya penonton iki akeh-akeh kok. Ora nganggo nuthuk wis rene. Wah tenan, wis sekali nembak ngono aku bubar aku. Oh. Andake lek mul. Mul sapa lemu? Setijo. Bejo bejaning wong lali kuwi isih bejo sing eling lan waspada. Ngaten Kanjeng Rama. Semingkira dhisik tentremna rasamu. Pun Rama tansah ngapura marang keluputane anak. Ora ana pun Rama kok tegel karo anak. Matur sembah nuwun Rama. Aku tak menggak kok Prabu kan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi cangkang.
Setija kuwi wong bocah sing apik-apik. Setija kuwi anake Ratu Ndarawati ora tau tumindak ala. Jebul ana sing aja-aja. Wong ki wetengane diwenehi derajat, diwenehi pangkat ora gawe apik, malah aja-aja pangkat sing ora bener. Koko Prabu. Koko Prabu. Piye? Perkawis menika sampun ngantos dipun panjangaken. Mangke mindak malah mboten prayogi. Ora trima kok ngajar Pancatana karo Si Ayagriwa. Sampun to. Mangke wonten wancinipun piyambak. Kresna, ya aja ngono lho. Aku wis kebacut nesu. Mangke wonten wancinipun piyambak. Nek panjenengan mboten kersa mendha, mangke malah mboten prayogi. Wah, ora lega ora ngajar. Ora ngajar karo Pancatana Ayagriwa. Kang rayine pun ngelekke. Yani kersa mboten dilekke. Kersa mboten aku ora caturan karo kowe aku. Aku ora geneman karo kowe. Kowe batur gede bal itu karo menging kula iki anggap diajakne apa? Oh, idana. Strayane binantang. Panos maning jajalanan. Ya dikandani apa ora kowe? Hah? Iki apa iki? Iki sapa iki anake? Lho, iki Prabu Kokratana. Ya Prabu Baladeva. Mundur ora kowe? Mundur ora. Kowe glendang negara. Wah, glendang jangan glendang. Aduh ya. Wong begadang kok ya dadi glendang. Oh, penggemar Roma Irama. Sampun. Sakmenika kula aturi mempal wonten negari Ngamarta. Setija ndi? Kula kantinipun ngempal wonten negari Ngamarta kajengipun wadyabalanipun sami wangsul dhateng negari Tanduristna. Ya, ning bocah wis eling tenan. Sampun Prabu. Ya syukur. Kok kliwer. Roh raine Pancatana dupaki tenan. Inggih. Mangke menawi sumerep monggo dipun dupaki mboten napa-napa. Ora bakal ngerti wong dhek nang aku nang kene kok. Ha panjenengan kok nek sumpah ya angel kok. Iki piye kok mana ada Gojek iki? Yo. Sudah selesai. Wadake wayangan sewengi ora. Yai Kresna, prek. Nah, ngaten menika tegesipun sampun saged ngendhakaken kamurkan. Nek ora mergo Bagong panjenengan mboten kenging nesu karo Bagong lho. Nek ora mergo Bagong sampean nesu terus, duka terus ning gandeng ngono Bagong iso gumujeng lho. Kowe kira ngemate apa piye? Mekutane nganggo ember plastik dicat kaya ngono ae. Uye. Jagat Dewa Bathara. Ayo tak kanthi manan Praja. Madangkara. Madangkara ngendi? Madang bareng-bareng maksudnya. Edan. Ngejak madange kok Madangkara ora. Wih, sapa iki? Andasmu iki. Wis, Tru. Ngapa? Embere pecah e. Ameng mengkudu nganggo embere kok. Ayo, Yai. Sinuwun Prabu Setija Bumanara Kasura kok manunggal karo para Pandhawa. Tak derekke kondur. Wah, ben sungkem karo wong tuane dhisik. Kowe bali dhisik bareng karo Sinuwun Setija Bumanara Kasura. Wah! Madange jagat mungo maneng sabucah ing wukir gunung-gunung
pun Kakang nggone ngluwahi negara Ndarawati sayekti nanjihake kelawan lakonipun Kakang ing bakal lakon. Lakon sing endi? Si Adi mengko mesti bakal prisa. Sedija piye? Wis mlumpuk negara Ngamarta, syukur wis eling Purwadusina. Wah, syukur yen ngono. Ayo padha manunggal tetunggalan. Ora sah padha congkrah. Sing diudi ayem tentrem lahir lan batine uga pinaring ana bagas waras sakabehe. Werkudara ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.